menami kula brigis absen gangsal saking kelas 12 dan mriki kula badhe ngrampungaké tugas basa Jawa yaiku stand up comedy. Monggo dipirsani. Sugeng injing sedaya, pripun kabare? Dina iki aku arep ngomongke bab sing medeni, guguk setan, guguk utang, tapi wong tuaku nek nyekel HP. Wong tuaku nek nyekel HP wis koyo bom wektu. Wis lawas, lemot, sing nyekel wong tuaku wis lengkap. Wong tuaku nek difoto ora ono sing normal. Ibuku nek difoto mesti ngomong, "Nduk, aja digeser-geser, ibu wis pas." Padahal angel banget ngepasnone. Ibuku nek difoto penjalukane akeh. Sing njaluk luwih ketok dukur, sing njaluk luwih ketok putih, sing njaluk ora ketok gendut. Wakeh pol jalukane. Nek VC ku tambah luwih nemen. Ketok batuke tok andikrek. Yo tak kongkon rodok mundur titik sih ya. Malah ibuku jawabe, "Kok gak nek suarane blas ngene?" Ternyata mundur saitik wae ku lho, sinyale wis ilang. Bapakku nemu fitur stiker WA. Wis rusak kabeh ngiterek. Arek saiki lek nyeneni pacare nganggo paragraf sing duwa wis ya. Bapakku lek nyeneni aku nganggo stiker iwak sing nang Barbie kae lho. Ya tak takoni sih ya, "Pak, iki maksudnya apa?" Jawabane bapakku malah, "Ya ben awakmu ngerti lek bapak muring-muring." Bapakku ngecat ibuku, "Bu, aku wis tekan kantor." Balesane ibuku malah mek stiker bayi goyang-goyang. Kok yo aneh-aneh, hai wong tuwek-tuwek iki rek. Wong tuaku nek entuk WA teko grup, kuwi malah dadi markas informasi hoax. Hati-hati nek mangan kerupuk iso meledos. Hati-hati nek metu omah. Saiki ono maling pacane koyo tangga. Hati-hati nek nyetel TV volumenya banter, iso nambah listrik. Ngirimi foto-foto sing aneh-aneh yoan. Foto sandal, foto piring, foto kucing mlebu pawon, foto langit sore. Tak takoni sih ya, "Bu, iki foto apa?" Ibu pun jawab, "Loh, iki mau foto langit sore." Padahal fotone iku lho ya blur kabeh, koyo difoto nggae HP jadul. Wong tua lek lagi panik, sing disalahno mesti HP-ne. Bapakku tau muring-muring, "HP kok ora iso telepon iki, rusak iki HP-ne." Pas tak delok, ternyata paketane iku lho rek gurung diakakno. Ngono iku lho ya sing disalahno mesti HP. Ibuku yang ngono, "Nduk, iki kok HP ku ora iso dicas iki kena apa ya?" Padahal rek pas tak delok iku lho ya, cas dicepno nang Magicom gitu. Sak keluarga kok yo aneh-aneh, ae gak enek sing bener. Wong tuaku nek duwe Facebook kuwi medeni pol. Komene kuwi terlalu jujur rek. Saking jujure, koncoku upload foto sing ayu di komen ibuku. "Anake sapa iki kok wayu banget? Editan ta iki?" Kabeh dikomeni, kabeh dibanding-bandingno karo dulure. Bapakku iku lho ya ngono. Upload status, sing penting sehat. Lah kok sing diupload di foto dengklik. Wong tuwa nek nyekel HP ku unik. Casing-e longgar, layare retak, unit tilpune tutut. Koyo telepon jaman biyen ae. Ibuku nek HP-ne enek notifikasi, padahal mek ting tok ae lho. Ibuku lho wis panik rek. "Loh, suarane apa iki? Ana sing mlebu ta? Polisi ta? PLN ta?" Padahal niku lho ya mek suarane notifikasine Shopee lho, kayak diskon odol. Wong tua iku paling soro lek ketemu Sandi. Bapakku tak kayak Sandi. "Bapak 1 2 3." Tak takoki sih ya, "Pak, iso login ah?" "Gak iso, Nduk." "Ya apa iki?" Wis padahal ya wis tak tulis, "Bapak 1 2 3." Pas tak delok 1 2 3 niku lho buku angka rek, tapi huruf kabeh.
Ya apa sampeyan iki, Pak? Wong tuaku nek ngerti belanja online wis salah kabeh. Bapakku ya tuku klambi. Karepe ku tuku klambi ukuran XL, tapi sing dipencet ukuran S. Kayak ukuran bayi. Ya ampun, klambine lho ya ngono. Ana tulisane klambi untuk anak kecil, tapi pancet dituku ambek bapakku. Ya apa sih sampe iki, Pak? Ibuku yang ngono rek. Senengane ku lho ya, COD-an. Tapi ben kurire teko, mau mesti moring-moring. Paket opo maneh sih? Sing sapa sing tuku paket? Padahalan sing tuku paket iku lho ya wonge dhewe, tapi wonge sing moring-moring. Ibuku nek ngetik nang WA iku sawipol. Aku ngenteni ibuku ngetik iku wis koyo ngenteni hasil ujian trekot. Ibuku ngecat aku ya. Dok, wis mandek 5 menit. Aku sampai mikir, iki ibuku mikir kata-kata tas semapot. Bapakku ya ngono. Ngetik ku lho ya, enggak driji siji. Klik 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 klik. Terus tak anteni sih ya. Jane bapakku iki kate ngecat apa sih kok mengetike sawi? Wong tuaku nek nyekel teknologiku, kadang salah, kadang nyekelno, tapi lek rusak sing digoleki mesti aku. Anggite aku iki counter ta. Teknologi nek dicekel wong tuwa iku ora tau sempurna. Tapi ya iku lucune, orang lari urip sepaneng. Wong tuwa salah ngirim stiker wae iso garing guyu sak kampung. Matur nuwun sampun mirsani tugas basa Jawa kula. Tugas stand up comedy. Matur nuwun sampun mirsani stand up comedy kula. Kula pamit lan kula nyuwun pangapunten yen wonten omongan kula sing marai atine panjenengan sedaya boten kepenak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.